Kabeh tuku roti kok sak dirham iku ketemu pengemis dijaluk. Ora dikai. Saking wedine bojo. Dadi dia nangis, ini satu-satunya peristiwa. Saya agak sedekah mergo wedi. Jadi ya Allah maklumi kami. Berarti bojo dahsyat. Wali Abu Muslim takut. Bareng toko ning toko pidat. Wong ketemu melarat meneh dari yang satu ketemu lagi. Karena ning dinggon pengemis mulai dhisik ya akeh sekunane kuno. Ngedari sitok ketemu. Akhirnya jaga kok nganti ketemu naik perikatane pangeran kon ngekeki dikekno. Singkat cerita akhirnya gak sido blojo kok. Sangking wedi ndek ku akhirnya kantoke diisi pasir. Diisi pasir mulai toko meja melayu. Yo no, wali melayu ku yo no. Mulane kena sering delik terus no terus. Melayu terus wanine mulai ku bengi. Mergo dene pikirane nak bengi wis paling wong wedok kan ono ngamuk kan beda iso tok. Pengalaman iki. Jam piro ngene ngamuk? Esuk nganti jam piro? Jam 10 wis baru. Bengi. Aman ya. Buktine wong melarat-melarat tukaran yo anake akeh berarti kan ngamuke kan ono durasine. Bengi mulai mergo umume bengi kan wis damai. Barang mulai dak bengi ternyata disuguhi roti enak. Ini kaget. Padahal dia wis wedine, Bos. Uji nyali yo. Timbang ning ngendi? Sangit ndi? Sangar ndi? Sangiran ya. Ora sing iku lho digo outbound itu. Sarangan apa? Mau iku uji nyali tenan mulai. Wis diamuk lah sementing wis bengi lah. Oh, siap ini siap dengan ya siap ya tetep wedi maksudnya ora kok. Jadi mulai ternyata roti wakil gak kayak biasanya terus semuanya kualitas A mergo tepungnya kualitas A. Duh kok iso mangan roti? Lah mau tepung sih mbok tuku. Semenjak itu dia sadar tak wali lho dadi. Dadi kan. Lan kula nu syukur dia bapak-bapak kula. Bapak kula mboten ate susah. APK pundhut e guyon. Bapak nu APK pundhut ku cek guyon. Mesti guyone perkara ngono. Ya jengnya seneng dunia sing ngurusi pangeran kok aku mati sing ngurusi pangeran. Ridakno sana asaku husnul khotimah ya sowan. Bangun nggih ngoten, bangun niku badhe kapundhut niku teng sarang wis meneng to. Ketok seneng badhe haji. Ketok. Bahkan ada santri yang disuruh mendoain sebelum berangkat. Tunggu aku. Yes, mati ini Mekah. Awalnya itu sudah kayak terencana. Saya itu tahu betul wong saya beberapa hari sering kepanggil. Kan. Jadi uang itu, ini sisi lain yang mungkin jarang diekspos di publik. Beberapa uang itu dititipkan Gus Bagus, Bab putra Barbe Bamun. Dawe beliau, bab dua iki nak aku teko balenon nah, aku ora teko bagi dengan bocah-bocah. Beberapa hal yang terkait keluarga itu kan, ya sudah seperti itu kayak semuanya terjadi. Dia sering cerita nak mbah-mbah kabulut dina Selasa. Yang saya kenang itu guyone beliau gini. Guyone ku apik kabeh. Aku nak mati Selasa, berarti aku ulama. Biasanya ulama iku mati Selasa. Aku wis Selasa Setu padha ae ora ono pengaruh. Wong ora ngarah darani ulama. Iki maksudnya tema ulama. Aja kowe terus njaluk mati Selasa, ora ono pengaruhe. Maksudnya iki batasan ulama. Seneng kok madha-madha barang ra padha. Aku nak mati Selasa, berarti pangeran nganggo ngalimku. Maksudnya nganggo status alim. Cuma beliau wong orang ngendikan, maksudnya orang ngendikan status. Aku nak ra ono Selasa, berarti aku ulama. Nak aku mati ne Jumat, berarti aku wali. Aku bantah, tak penak kabeh. Iya. Jadi artinya gini, betapa husnudzane bangun be pangeran. Jadi mati Selasa ya status ulama, mati Jumat wali. Aku mau mati. Nak gue bareng mati Selasa ya mati. Mati Jumat wong ngerti moderani. Mati. Malah nak mati munyakang jam 11 malah tonggo-tonggo kowe Jumatan mati barang kok. Jadi semua ora jelas iki koyo kowe wis penak malah. Mati ya mati wae maksudnya. Lho kula tenan, kula niku setiap maca Said Abdul Al-Haddad itu mesti eling yai karena zaman itu sebelum beliau wafat Said Abdul kabudute kan Selasa.
Said Abdul Al-Haddad yang masyhur kutub itu kabudute dino Selasa. Mergo Allah gawe gunung itu Selasa. Allah gawe gunung Selasa terus beberapa ulama kabudute napa? Selasa. Mergo ulama ibarat napa? Gunung. Jadi itu Mbah Mun termasuk Mbah Lukman kadang kabudute Selasa. Tapi beberapa keluargane Mbah Mun kata-kata Jumat. Jadi keluarga besar Mbah Mun mboten Jumat. Selasa. Nak kula ora milih dina gara-gara apa? Aku anut kowe wis. Pokoke anut kowe mati ya mati wae ora usah ribet to kok. Gak usah ribet. Jadi orang-orang gitu bapaknya kapundhut itu ya tertib beli beras dulu buahnya terus marani kula teng Jogja kan boyong 1 bulan apa 2 bulan bapak mriki ini marani kula kan boyong sampai sowan Pak Zeni dahlan pamitno kula boyong. Jadi matine wong pilihane pangeran tuh tertib kula ditukokno tanah. Nggih omah sing kula ngeni sakniki tanah sing tumbas sifat. Saya sempat tumbas watu bangunan, watu pondasi. Bertakoki tangga-tangga ndamel napa iki? Kayak nomah bahak. Rumah sing kula ngene waktu pondasi ini cek tumbasane bapak termasuk beberapa pintu niku sing damel niku tersifat. Nggih pamit ya. Ya rileks ya santai ora tau bakas kapundhut tapi. Ngoten terus kapundhut. Ora kaya kowe mati bludas gak jelas. Awas kena mati ngono. Gak keren apa? Wih cek ketok kok saiki mati. Kenangane tanggane mau ngono tok. Gak tertib blas ya. Maksudnya zaman yang dunia ora tertib kok kegawa nganti mati kuwi cek ora tertib. Imam Ghazali lho keren. Mulang fikih terus, sepuh-sepuh mulang tasawuf. Nah, hari sing ape kabudut tuh kemis iku maro pasar cara Indonesia pasar. Tuku kafan. Tiga nadi jenenge Mas Dudin. Cung iki kafan. Nggih Kak, tak pikir apa kafan dia terus subuh bersubuh terus wiridan itu lucu. Biasanya kan umumnya wiridan kan muni subhanallah alhamdulillah ini gak wiridan ya Allah. Arido bil intiqal ila multika wa ila jarika mun Gusti kula mun ridho balik teng jenengan ridho. Terus kabundut. Jadi adik jadi oleh kakak tekan kafan mbok tuku dhewe. Lha iku sing lucu saking kabundut Imam Ghazali itu. Dulu kan dia ada WA anak kaya Mustofa itu serawali di WA barang. Utawa wis medun misalnya tetep wali wis medun. Nah, rohnya ini semedun suwi, duwe WA-ne lu apa? Suwi. Iku konco-konco Imam Ghazali, iku cara Imam Ghazali kan kabudutane yang tos-tos iku nderek Iran saniki. Tapi coba arani Imam Ghazali mboten riyen dhisik ahli sunnah to. Tos niku. Niku konco-koncone sing perjalanan ke Imam Ghazali 3 hari itu enggak ada yang terlambat datang. Saya ulang lagi. Jadi misalnya kamu udah Imam Ghazali Senin gitu, atau Jumat nonton. Kanco-kancone sing ke beliau harus 3 hari itu gak ada yang terlambat. Imam Ghazali di antara pesannya dengan dia, saya jangan sholatin kecuali datang orang ini. Kalau nyebut si A si B, itu wali-wali kutub orang ini. Waduh mikir, waduh itu kan antar negara apa? Ulama itu kan antar negara. Tapi tenan, waya Imam Ghazali setelah lucu nenek tekannya pas siap disolatin. Berarti kafani disolati mereka datang. Mereka cari bareng teko. Lah jenengan kok metu. Tolong dino wingi pamit aku wong itu. Repot wali-wali kacau. Kacau tenan. Orang gue ayo semua. Yakin apa niru ya? Ngapa riset tadi? Kok ya? Iso ngono, ora ngarah sebetulnya serang arah. Jadi ya santai. Pemenang Rasulullah Sallallahu Alaihi Wasallam, as Nabi malah luwih tertib meneh. Ya malaikat enten-tenan, ora Kanjeng Nabi gak kondang tapi. Jadi Kanjeng Nabi pek kabundut itu Israil wis ning kono. Sik ngenteni aku. Fatimah teko, ngendikan. Oh, kowe malaikat Israil konten-tenan ra gelem, semangat. Jupuk kowe semangat malah. Mulane. Nek dosa ngrameni jupuk bar wis. Aja Nabi banget tertib, ra trimo tertib banget tertib. Israel itu teko rawani mlebu. Saya akhirnya Jibril dulu, Mikail dulu. Beliau ngendikan tentang umatnya, tentang sholat, tentang semua yang terkait maslahat agama dipersiapkan betul. Nabi gak pernah mikir dirinya, mikir kelangsungan umat, kelangsungan sholat. Terus supaya perlakuan terhadap perempuan baik, anisa al-ummati as-sholat terus.
Ketika Sayyidah Fatimah datang, Fatimah nangis, bareng nangis senangis-nangisnya Sayyidah Fatimah karena tahu abahnya mau kabudut, karena beliau di belakang, di depan ketemu malaikat Israel. Itu siapa? Abah itu Israel. Nangis Fatimah. Tapi ketika Sayyidah Fatimah nangis, Sayyidah Fatimah guyu nara putranya Nabi Raisa. Ya Fatimah, absyiri, kamu harus senang. Fa innaki awwalu ahli baiti luhukon bi. Kamu harus senang karena kamu orang pertama dari keluargaku yang menyusul saya. Sayyidah Fatimah senang, Pak. Karena beliau akan secepatnya wafat. Kue itu kadang ini mati. Bocah anak rawali wis repot kandhanane angel. Sayyidah Fatimah ku akhirnya gue seneng. Terus betul, nah Sayyidah Fatimah itu hanya 6 bulan min wafati Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mau 6 bulan. Akhirnya, tapi Sayyidah Aisyah itu orang yang luar biasa pinter. Sayyidah Aisyah pas itu kan ya di kamar, tapi kata Sayyidah Fatimah kan kenangannya beliau kan asarro ilayya bidzalika Rasulullah. Asarro ngrahasiano. Jadi Sayyidah Fatimah, Aisyah sebenarnya di situ, tapi Nabi bisiinnya itu langsung ke kupingnya Sayyidah Fatimah sehingga Aisyah tidak dengar. Ketika Rasulullah wis wafat macam-macam Sayyidah Aisyah tanya, apa hal yang menjadikan kamu pertama dibisiin Nabi nangis dan kemudian kamu tertawa? Jadi Sayyidah Fatimah cerita, beliau memberitahu saya kalau gerah ini adalah gerah sing dadekno beliau wafat, maka saya nangis. Dan kabar kedua, saya dikasih tahu bahwa saya orang pertama dari keluarga yang menyusul, maka saya senang. Itu maka apa yang diriwayatkan kelompok-kelompok yang nyuwun sewu yang macam-macam bahwa Sayyidah Fatimah dan Aisyah itu ada sesuatu, itu enggak benar. Ya kalaupun ada sesuatu ya biasalah bawaan perempuan, tapi semuanya itu enggak seserius yang dibayangkan mereka, paham ya? Karena nyatanya apa? Sayyidah Fatimah dibisiin Nabi itu rawinya itu Sayyidah Aisyah. Kayak apa mereka kalaupun ada masalah ya bawaan sosial biasalah ini kumpul. Tapi enggak se-ekstrim yang dibayangkan orang-orang. Ini Sayyidah Aisyah meriwayatkan itu dari Sayyidah Fatimah, dan Fatimah secara legowo menceritakan itu kepada Sayyidah Aisyah. Sehingga kita tahu beberapa riwayat malah anak Aisyah an Fatimah. Kayak apa luar biasanya para pilihan-pilihan Allah Subhanahu wa taala. Dan tentu Nabi dipilihkan keluarga yang super, baik keluarga yang faktor putri, habaib, faktor zuriyah, maupun keluarga yang faktor didikan Nabi kayak istri, maupun keluarga yang bawaan umat binaan Nabi kayak para sahabat dan semua umatnya Rasulullah Shallallahu Alaihi Wasallam ila yaumil qiyamah. Maka setiap kita mengartikan alun Nabi itu semua ulama kalau mengartikan tuh sampai 2 kali, 3 kali delok tegene takrib. Alun Nabi manhum. Tentu yang alun Nabi yang mesti adalah para habaib karena zuriyahnya Rasulullah. Waman hum bisabab. Lalu yang alun Nabi karena sebab apa? Hum kullul mu'min. Apa? Hum kullul mu'min. Delok tenggene takrib. Artinya ya ada alun Nabi yang bawaan nasab. Apa? Bawaan apa? Nasab. Ya tentu putri-putrinya. Atau kalau sekarang ya para habaib. Ada alun Nabi bawaan binaan. Apa? Yaitu semua umatnya. Makanya Nabi nak ngetikan sampai 2 kali, mesti 2 kali status katanya. Misalnya kullu nasabin wasababin mungkotiun yaumal qiyamah illa nasabi wasabab. Ada orang yang hubungannya dengan Nabi nasab kayak Sayyid Abdul Al-Haddad. Ya, beliau malah dapat 2, nasabnya ya dapat, sabab ilmu juga dapat. Kayak Abdul Hasan Asyadili, Abdul Qadir Jilani kan jalurnya 2. Nasab dapat, sabab dapat, malah langsung jadi ketua wali, radhi mau wali anggota langsung ketua, no? Ketua. Nah kayak sampai ini jenenge terhitung sebagai umat atas nama sebab Nabi senang ngaji, senang ilmu, gak senang ilmu. Tapi rasa bayangno ketua wali atau anggota, yo wong mau nyatane Israel nak jupuk kowe apa? Semangat. Repot. Nah kanjeng Nabi boten dadi Israel ngenteni sampai sak tutuke Nabi ngendikan mbek Sidina Ali, mbek Fadl, pasti sing wonten Fadl, terus Said Abbas. Yang di keluarga itu ada Fadl, Ali, Abbas, Sayyidah Aisyah, Fatimah. Masyhur itu diriwayat. Abbas karwan pamannya kan. Fadl misanan, Ibnu Abbas misanan, ya. Aisyah, istri Fatimah, istri. Ya, jadi ada beberapa yang. Makanya ini penting riwayat ini. Makanya ngendikane ulama Ahlussunnah wal Jamaah, nggak mungkin saat itu ada hoax kalau Nabi wasiat sama Sayyidina Ali harus mengganti beliau setelah
Kanjeng Nabi dari Sayyidah Aisyah, ketika Nabi wafat itu di pangkuan saya. Mata ausoli aliyin, saya sendiri tidak menyaksikan kalau beliau wasiat khusus tentang Sayyidina Ali, maksudnya wasiat kepemimpinan setelah Rasulullah. Kalau wasiat-wasiat normal supaya Sayyidina Ali nyekel ilmu gini-gini itu, ya itu kekaruan, itu sesuatu yang tidak bisa diperdebatkan, mesti. Tapi kalau wasiat bil khilafah, itu kejari Sayyidah Aisyah ya. Beliau kabudut fi hijri wa nakhri, antara pangkuanku ambek nakhri guluku, mana di pangku Sayyidah Aisyah. Dan saya bersaksi betul Nabi tidak ngendikan tentang apa? Suksesi cara bahasa saya ini. Makanya riwayatnya ya tadi umati as-sholat terus. Tapi riwayat itu yang paling mujma'alih dari sekian riwayat yang mujma'alih itu adalah Nabi ngendikan Allahumma ar-rafiqal a'la apa? Allahumma ar-rafiqal a'la. Ya Allah, saya memilih rafiqal a'la. Rafiq itu maknanya konco, ala-ala sing luhur. Saya memilih teman-teman kelas atas. Mesti bisa saja maknanya para nabi atau para malaikat yang di atas sana. Atau ada ulama menduga ar-rafiqul a'la ya Allah itu sendiri. Mergo maknane rafiqu zat sing akeh rufqoe, akeh welase. Dadi ora kok rafiq maknane kanca tapi apa? Zat sing akeh welase. Paham ya? Jadi ini penting kalau ceritakan. Jadi supaya kita tambah mantap mengikuti madzhab ahli sunnah wal jamaah bahwa afdhalun nas ba'da Rasulillah ya Abu Bakar, summa Umar, summa Utsman, summa Ali, summa ahli Badrin, summa ahli, kan ada urutannya. Summa ahli Badrin, ahli Uhdin, ahli Bi'atir Ridwani. Bagaimana? Ora usah kesuwen ahli sunnah malah rapal guys. Pokoke ngono sik. Sajane ono urutane bar 4 itu kan masih ada. Ayo hafalno yo. Ba'da Rasulullah sapa Abu Bakar, Umar, Utsman, Ali. Iku siapa ya? Terusane yo. Ahli Badrin, Uhud, Bi'atur Ridwan. Ya. Guri-guri kue-kue barang itu, sampean dilebok-lebokno sampean niku. Sekak iso dipaksa-paksa. Wong nak eling hubungane ambek Allah mau hubungan nikmat, hubungan sisi nikmat, sisi muamale Allah mbek kita memberi nikmat. Iku mesti ya tawalladu minha al-mahabbah wasyukru. Lah nak wis syukur iku dawuh Nawawi wal istighol bi syukri batinan wa zahiran kama yuhibbuhu wa yardu. Sing kita arep-arep nggih wa yuhibbuhu wa yardu. Akhire Allah seneng kowe, Allah ridho kowe. Jadi tetap di bojo judes tapi wali. Kok ceritane wali-wali dhisik. Bojone judes tapi tetap wali. Bahkan di antara syarat wali sebagian menjadi kudu bojone iku. Judes itu syarat sing rada berat, tapi nak itu satu-satunya cara nggih. Monggo mawon lah kalau ngono. Kula wingi niku dina Setu. Dina Setu niku kula teng sarang wonten Menteri Menristek Dikti teng acara Gus Yufur. Terus sebetulnya malamnya itu diajak Gus Yufur di Jepara, tapi beliau dengan kearifannya nyuruh kula teng Jogja mawon, terus beliau yang di Jepara memang harusnya sama saya. Tapi dari awal kula nggih ndak memastikan. Beliau milih saya di Jogja, beliau yang di Jepara. Itu di acara itu beliau cerita. Memang itu ada di kitab itu ada. Jadi ada sahabat itu unik namanya, tidak sahabat tapi sahabat. Jadi satu-satunya orang yang nyakang ning dunya peluru, tidak sahabat tapi sahabat, sahabat tapi tidak sahabat. Jenenge Abu Muslim Al-Khawlani. Kula gadah tarjamah tu Abu Muslim Al-Khawlani. Kula gadah banyak lah tentang keramatnya Abu Muslim Al-Khawlani. Sebagian saya dapatkan itu dari kitab Fathul Bari. Tapi Gus Yufur kemarin juga cerita Abu Muslim Al-Khawlani itu sudah Islam zaman Nabi. Tapi gak menangi Nabi. Jadi wis Islam, jadi dia ini Islam biadis sahabat. Jadi kemana tangga-tangganya wis sowan Nabi, dia ini dhewe rong sowan Nabi. Akhirnya dia ini termasuk tabiin, padahal dia hidup zaman setelah dia iman, pinter, moro Medina. Dulu perjalanan kan susah karena gak ada pesawat macam-macam. Akhirnya sampai Medina Rasulullah wis kabudut. Makanya dia tidak dihitung sahabat karena tidak pernah melihat Nabi. Sebetulnya yang mirip ini Uwais, tapi Uwais itu ada beberapa riwayat yang katanya nemuin Nabi, tapi enggak juga sebetulnya. Nabi Muslim Al-Khawlani itu diantara keramat yang terkenal. Niku bareng mulai bersuara Nabi ra ketemu. Wong keramat. Kalau gak ada kitab tentang keramatnya beliau, Abu Muslim Al-Khawlani. Mulai bojoku yus, sing wedok ada wong wedok. Wong bar mulai sowan Nabi takoki pertama, "Pak, ndek dhuwit ta ora?"
Dadi ra takok ketemu Nabi ta ora wis gak penting jare Allah Karim dadi sekurane kuno. Menatrimo sowan kiai sowan Nabi ora ditakono ketemu ta ora. Takokane kok lunga iku. Di duit. Lho kan nemeni duit. Ya mulane nek muni ngono kowe bar konditi bar ngaji sik nggo kitab, nasuk iku libat. Takoki blonjo iku gak apa-apa iku koyo Abu Muslim. Alhamdulillah. Pak ana dhuwit. Digopo yo tuku roti. Ngarep kan roti. Terus ngene yo tuku pecel, Bu. Gudangan yo ora ora cara ngene. Yo tuku roti. Ana sak dirham. Yo ora cukup. Ngene, tak tukone tepung ae kok ben dadi cukup. Maksudnya ora tuku matenge, tuku mentah. Yo tukokno. Jadi orang ditakoki ceritane Nabi piye, Madinah piye, wis gak penting, penting yo. Allah Karim. Barang tuku. Dene ku wali, Abu Muslim wali wong wis. Ape tuku roti kok sak dirham iku ketemu pengemis dijaluk. Ora dikai. Saking wedine bojo. Dadi dia nangis, ini satu-satunya peristiwa. Saya agak sedekah mergo wedi. Jadi ya Allah maklumi kami. Berarti bojo udah sat. Wali Abu Muslim takut. Bareng toko neng toko tidak wong ketemu melarat meneh dari yang satu ketemu lagi. Karena ning dinggon pengemis mulai dhisik ya akeh wis kunane kuno. Dari situ ketemu. Akhirnya jaga kok nganti ketemu naik perikatane pangeran kon ngekeki dikekno. Sing cerita akhirnya gak sedo blojo. Sanggeng wedi ndek ku akhirnya kantoke diisi pasir. Diisi pasir mulai tak meja melayu. Yo no, wali melayu ku yo no. Mana kena sering delik terus no, terus. Melayu terus wanine mulai ku bengi. Mergo dene pikirane nak bengi wis paling wong wedok kan ono ngamuk kan beda iso tok kan. Pengalaman itu. Jam piro ngene ngamuk? Esuk nganti jam piro? Jam 10 wis baru. Bengi. Aman ya. Buktine wong marat-marat tukaran yo anake akeh. Berarti kan ngamuke kan ono durasine. Bengi mulai mergo umume bengi kan wis damai. Barang mulai dak bengi ternyata disuguhi roti enak. Ini kaget. Padahal dia wis wedine, Bu. Uji nyali yo. Timbang ning ngerti sangit ndi? Sangar ndi? Sangiran ya. Ora sing iku lho digo outbound itu. Sarangan apa? Mau iku uji nyali tenan mulai. Wis diamuk lah sementing wis bengi lah. Oh, siap ini siap dengan ya siap ya tetep wedi maksudnya ora kok. Kira mulai ternyata roti wakeh gak kayak biasanya terus semuanya kualitas A mergo tepungnya kualitas A. Loh kok iso mangan roti? Lah mau tepung sih mbok tuku. Semenjak itu dia sadar tak wali lho dadi. Dadi kan. Dadi nek kowe kepen dadi wali ya aku mau. Dadi kok observasi ora pasti. Nah ngamuke lho kok iso pasti. Nangisi pasir kok ono mara muntilan akeh iku kan. Menawa Abu Muslim ya getun. Kok ngisine mau sak kresek. Ngerti adikne wali disari sak karo. Sayange roe terlambat aduh yo. Lha ngerti nak wali lah lha opo mau sak kresek. Tapi nak rakus ora sida wali kan ngono. Lah nak ceritane kudu lucu iki cerita-cerita bojo judes mari wali. Ki dadi wali abot to dalail ra kuat. Wiridan satu-satunya sing wis ana kan bojo judes. Itu perangkat yang sudah disikakan Allah Subhanahu wa taala. Iki suwe. Ayo ke milih dadi wali apa? Melarat gak betah. Sugih urung sugih. Satu-satunya cara sing wis ana kan apa? Bojo judes. Iku ana wong dolani kancane. Misale Zaid temu di Amr lah, mantas dadi wali Amr temu di nang alas. Boleh kayu, muga-muga dipangan macan. Ngelanang rono gunane. Iku nek cerita niku dulu jen. Jare kancane astagfirullah, nasibe kancaku dibojo. Pas sampai balik kanan mulai cara saiki mungkin 15 meter, kancane iku teko. Iku nggawa kayu digo macan. Dadi kancane mlaku, burine ono macan sing nggawa kayu. Macan.
Ora kebo macan. Macan iso tunduk mek wali. Sing jalur mau bojo judes. Akhirnya ya kok kancaku keramat, mau tanya bojo judes boleh keramat. Ya wis akhirnya singkat cerita. Gang beberapa bulan kancane rono meneh. Kancane rono meneh. Mbak bojone jenengan temu ndi? Tapi iki ganti bojo, pegatan. Oh nembe teng ala, jenengan apane kancane? Dongaken slamet nggih. Wah, ten alar melintang. Oh nggih, kan ngenteni. Ya tentu gak dalam rumah kan ngenteni ning arep napa teng musala pokoke kon ngenteni. Bojone teko iku mikul. Mikul kayu. Mikul kelu. Tetakok. Kang, aku rene iku ben ora keramat tem sik kesrah keramat. Jog bojoku salihah. Aku wis gak keramat. Ucape kono tok. Jog bojoku salihah, keramat iku ilang. Iki istilah wae iki lha iki. Kenara percaya dulu nih kita buku dulu jene. Ya miladi. Iku milah wis terjadi nah iku. Ya sik milah dhewe kok dirembuk be aku wae milah sik. Wa min halane gusta saking majaril fikri utawa wa min majaril fikri arah-arah pikiran sing dadekno ridane Allah fikratun ta mikir fi wa'dillah ing dalam janjine Allah taala lil amal. Maring pira-pira ngamal Allah tikang wa'ada kang janjeni wasofa kang ifati sapa Allah biya klan amal auliya ing pira-pira waline Allah. Wa fi malan dalam perkara ada kang nyediakno sapa Allah lagu maring para auliya minal khairi sang kaapian al ajili kang langsung wal ajilian sing kok kala wa taala fa mangka mu'minan kamangka napa fasika mestilah setahun. Apa manono to te wong kana kang ana sapa maniku mukminan mukmin kamaniku koyo wong kana kang ana sapa maniku fasikon fasik mestilah setahun ora padha. Mesti wong mukmin ora ngarah padha mbek wong fasik, selawase ora padha. Dadi wong fasik ora ndek keramat, kudune wong mukmin ya duwe keramat ben ora padha. Aja kok wong fasik ora keramat, sing saleh ora keramat. Berarti padha ora oleh urip ngene ku ora oleh. Kudu ana keramate sithik-sithik. Syarat paling ada ya mau bojo kudu judes. Syaratnya apa? Bojo cok bojoku salihah, keramatku ngene ku iya. Tapi terus nak rogi keramat wah berarti bojone judes. Aja ngono ngawur iki. Menang tiap ono ki keramat wah iki berarti bojone. Oh ngawur sebenarnya ora. Aku keramat bojoku ora judes aku keramat sembrono. Ora ngono maksudnya iku wali pas-pasan iku syaratnya ora beda ngawur sembrono iku. Ojo terus kowe. Ora sida wae ora sida. Kok kabeh wali tersangka. Mbah Hamid Pasuruan ya wali, garwane ya ora judes. Lah kowe bojomu judes ora wali. Enak wae terus gawe definisi. Ora usah karo. Bojomu judes ta ora? Judes kan? Ke wali ta ora? Gak kan judes. Rene pas sepeda motor kadang mogok kadang. Fa amma man a'ta wattaqa wa saddaqa bil husna fasanu yassiruhu lil yusra. Fa amma man ana pun te wong atau kang tukang ngekeki sapa man wattaqa lan wedi sapa man wong sing gampang lomo lan takwa wa saddaqa lan benerna sapa man bil husna kelawan janjine Allah sing apik mesti fasanu yassiruhu lil yusra tak gampangno untuk kemudahan. Jadi orang yang mudah memberi orang lain takwa kemudian dia yakin akan janjinya Allah pasti dipermudah jalannya. Qala ta'ala wa ta'ala janjeni sapa Allah alladzina amanu minkum wa amilus shalihat dijanjeni la yastakhlifun. Iktine bakal dadi khalifah. Sapa wong ing wong la yastakhlifun iktine bakal ngangkat sapa Allah. Ing wong akeh fil ardi kama stakhlafal ladzina min qablihim kaya Allah ngangkat wong-wong dhisik. Agar kowe saleh, komitmen mesti diangkat. Maksudnya kowe saleh ning daerah mesti secara de facto kowe dianggap pemimpin. Kowe gak lurah lah tapi terkenal saleh, terkenal apian. Mesti omongan luwih didel timbang lurah padahal kowe hakikate ora lurah karena apa wis janji orang yang soleh mesti diangkat jadi pemimpin ya mau cara bahasa enggak cek struktural cek kultural jenenge wong soleh bawaane tetap layak dituakan. Wa qala ta'ala innal abrara lafi na'im satene wong apik iku lafi na'imin yektine ing dalam kenikmatan. Wong sing mikir ning janji-janjine Allah iku mesti ya tawalladu dadi kalahirna minha sangking hadhil fikrah sangka mikir iki apa arruh batu apa seneng fil akhirat ing dalam akhirat. Wong nak mikir janjine Allah akhire ro akhirat ku seneng. La wasamratu hada tafakkuri.
utawi buai ikilah mikir ku mahabbatus suada iku seneng ngomong sing bejo. Jadi akhirnya seneng para nabi, para wali, para ulama, para habaib, para wong soleh-soleh. Nak wis seneng wa hamlun nafsi lan dorong awake dhewe didorong alal amali ing atase niru-niru bi amalihim lan ngamal-ngamale para suada. Kaya kowe maca Nasaihul Ibad, maca An-Nasaih Ad-Diniyah karangan Syekh Abdul Haddad itu supaya niru. Meskipun enggak mungkin sesempurna Syekh Abdul Haddad, setidaknya kan niru-niru apa yang pernah beliau sarankan, apa yang beliau anjurkan, niru Imam Ghazali, niru Syekh Nawawi. Jadi akhirnya ciri utama wong soleh dia bakas wong soleh lah. Saiki ora malang soleh-soleh ape disaingi kualat ya. Tapi ini ya mahabbatus suada, seneng wong sing bejo suada ujama Said. Wa hamlun nafsi lan mendorong jiwane didorong alal amali ing atase nglakoni bi amalihim lan ngamal-ngamale para suada. Ben faulai kama alladzina an'ama Allahu alaihim minan nabiyyin. Ben kok dikiring bareng para napa nabi wasiddiqin wasyuhada wassalihin. Terus wa hasuna ulaika napa rafiqa. Dadi wong kudu seneng wong saleh-saleh dengan harapan nak menawa senajan kesolehan kita tidak seperti mereka dan tidak akan seperti mereka, tapi baru kayak mahabbah, baru kayak melatih diri untuk niru sebagian amal mereka, insyaallah yukhsarul mar'u ma'aman ahabba. Wa hamlu nafsilan dorong napa? Maknane jiwa atau perilaku awakmu mbok dorong alal amali ngatas sing lakoni bi amalihim lan ngamal-ngamale para suada wa takhalluqu lan berakhlak berperilaku bi akhlaqihim lan akhlak-akhlake para suada.